Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sedaya jamaah Masjid Al-Amal ingkang kawula hormati. Alhamdulillah tsumma alhamdulillah. Tasih pinirengan kesehatan kanthi iman Islam kesempatan tasik saged nindakaken sedaya ibadah wulan Ramadan termasuk salat subuh berjamaah. Mugi sedaya ibadah kita katampi dening Allah Subhanahu wa taala, sedaya dosa kita di ngapura lan derajat kita diangkat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Para jamaah sedaya, akhir-akhir Ramadan ini lampun 10 hari yang terakhir ini. Cara bal-balan niku wis karek pemain inti wisan. Wis tambah sudo. Sing liyane wis pemain cadangan, nggih. Pemain cadangan sing saiki mungkin repot golek kelambi, nyepakno jajan, wis macem-macem nggih. Nah, kita niki kantun pemain inti sing diharap-harapkan iki pertandingannya saged selesai, saged sampai tutup. Niki pemain inti. Nah, ten akhir Ramadan ini enten beberapa hal sing penting kita perhatosaken. Paling boten 3 sakjane iki kathah nggih kula pendet 3 mawon. Sing pertama nggih niku meningkatkan kualitas lan kuantitas ibadah. Nggih. Ten akhir-akhir Ramadan iki monggo ditingkataken malih kualitas ngibadahe tur kuantitas ibadah. Nggih macam-macam. Posoe tambah ditemeni malih, tambah khusyuk malih. Salate nggih ngoten tambah tenanan malih. Termasuk maca Qur'ane sing dereng khatam dan dikhatamne ngoten lho. Rodok ditambahi didik ngoten. Termasuk nek saking Kanjeng Nabi nggih niku kengken iktikaf. Nggih. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fil ashril awakhir min Ramadan. 10 hari yang terakhir itu Kanjeng Nabi didamel iktikaf, bahkan gugai keluarga. Dan gini riwayat lintune sahne iku malah wa fil ashril awasit termasuk 10 hari pertengahan. Dadi Kanjeng Nabi iktikaf wis ket mulai tanggal 11 tanggal 11 sampun mulai nyicil iktikaf. Nah, sakniki kita wis 10 hari terakhir monggo. Nek iktikaf niru Kanjeng Nabi sampai sak wengi huta sadina utuh kayane wabot sanget nggih, kayane wabot sanget. Wong kita nggih kathah kerepotan, kathah tanggung jawab macem-macem. Cara ngono imane mboten kaya Kanjeng Nabi, mboten kaya sahabat Kanjeng Nabi. Mongko iktikaf niku mboten kudu sedina utuh, mboten kudu sak wengi utuh. Jenengan janji mlebet masjid terus ndonga pripun ndongane? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Wah, apale iku tok ae padha karo aku. Allahumma ftahli abwaaba rahmati. Ngeten hadis lintune malah lengkap. A'udzubillahil adzim biwajhil karim wa sultanil qadim minasyaitonir rajim. Bismillah alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfirli waftahli abwaaba rahmatik. Mantun melebet ngincak pertama melebet sikil pundi? Sikil loro. Sikil tengen nggih. Langsung diniati iktikaf. Nawaitul iktikaf sunatan lillahi ta'ala. Pun mulai injakan pertama pun oleh ganjaran iktikaf. Sampai kapan ya? Sampai medal. Selama jenengan ten masjid niku oleh ganjaran iktikaf. Karena ganjaran iktikaf niku durasi. Paling minimal bi qadri tumaknina. Paling minimal wis kaya wong tumaknina, duwiluk ngoten.
Tapi nek kita ten masjid kados subuh niki wau jenengan mungkin rawuh mriki sekitar jam sekawan lebih dosa umpami. Niki pun setengah gangsal berarti kan wis oleh 20 menit oleh ganjaran iktikaf niku. Alhamdulillah. Tur iktikaf niku mboten kudu maca napa-napa, mboten kudu salat napa-napa. Sing penting iktikaf niku. Sing penting niate pun iktikaf. Jenengan namung lenggaten masjid dep wis langsung bismikallahumma ahya wa bismika amut gletak blek ngono. Wis oleh ganjaran iktikaf tapi aja kebacut. Mosok yo gak salat tahiyatul masjid. Idep-idep titik-titik ngoten. Bar ngoten mbok maca sak ayat rong ayat nggih. Napa wiritan gedhi niku. Niku tambah dobel-dobel malahan ganjarane. Mergi tiyang masjid niku maca Quran ora niat iktikaf, kalih maca Quran sing diwiwiti niat iktikaf benten sanget. Benten sanget. Nah, ketoke padha maca Quran mlebune padha barenge. Maca Qurane ya padha oleh sak jose. Tapi sing siji ganjarane plus karo iktikaf, sing siji mboten iktikaf. Nah niku napa malih nek dawuh para ulama ten Ramadan niku kan ibadah sunah diganjar kaya ngibadah wajib. Ibadah wajib tudha'afu bisab'ina. Ibadah wajib ditikelno ganjarane sampai 7 dosa. Mongko carane ya napa? Lek timbang iktikaf sunah ganjarane oleh wajib, tapi nek iktikafe wajib dadi oleh tikel 7 dosa. Carane apa? Dinadari. Allahumma inni nadartu an atakifa fi hadzal masjid hatta tukhrijani min. Cuma durasine niku wau hatta tukhrijani min. Ya Allah, kula nadar iktikaf ten masjid niki ngantos mangke medal ngono ae. Nek mangke medali sekitar jam pira wae niki jam 9 niki nggih empuk bawetah jenengan. Ya mangke oleh ganjaran sampai sak monten wonten niku iktikaf nggih mboten kudu sedina utuh sawengi utuh sing penting mlebet pertama langsung niat iktikaf napa maos tasbih, napa salat, napa maca Quran pun monggo. Sing nomor kalih sing kedah diperhatosaken nggih niku zakat fitri. Nggih pun akhir Ramadan niki zakat fitrine diperhatosaken. Nek iso ndang dibayar, ndang dhisikno lah. Karena kadang kok lek ketabrak kebutuhan napa-napa, kerepotan napa-napa, kelaleng akhire. Koyokane remeh, halah mek 2 kilo wolong, mek 3 kilo ae. Tapi akhirnya kedandapan akhirnya sampai kelalen, sampai pas mari salat dereng zakat. Nah, mari salat riya kok gorong zakat niku dawuh ulama. Ya makruh, ya bener cek tanggal 1 Syawal tapi makruh wisan. Bahkan dawuh Kanjeng Nabi shadaqatun minas shadaqat. Ganjarane mek sedekah tok wis gak koyo zakat tenan. Nah, monggo dipripenaken nggih. Wong mek titik ayo nang dijangkepi sapa sing napa niku wajib tak zakati diitung tenanan wis langsung diparingno des-des pun beres jenengan. Cuma masalahe nah niki kangge panitia ugi. Nek zakat iku dikelola panitia utawa ditampani panitia, berarti hitungane wong sing zakat itu durung zakat. Muzaki dereng zakat karena napa niku tasik dereng diserahaken ten ngene mustahik dereng diserahaken cek cara cek parkir Pak cek parkir cek ngetem cara bis cek ngetem. Nah tanggung jawab panitia kudu diresiki ditelasne saderenge tanggal 1 utawa pas takbiran niku nek wis resik lah ngoten. Nah niku memang wajib zakat fitri kan pas wae maghrib tanggal 1 malam takbiran. Nah, tapi nek esuk didhisikno ngene mboten napa-napa. Malah beberapa ulama ndawuhaken nek esuk zakat fitri tanggal 1 tanggal 2 Ramadan wingi. Gaya apa?
ben wong sing poso duwe jagan beras. Ben sing poso iki gak usah ribet engko buka sahur piye. Nah, dadi kita sing zakat ya wis plong. Terus sing nampani ya duwe cekelan beras. Wonten ayem wis. Omane ditambahi dhuwit 200.000-an. Wah, saweneng tambahan. Cocok iku ta. Oh, pas-pasaran penak niku. Niku nomor kali iki. Nomor 3 sing kedadi peratosaken nggih niku utang poso. Akhir-akhir niki kudu dititeni jenengan saestu. Wingi aku bolong pira. Faman kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ditengeri saestu. Napa sing utang jenengan, napa sing utang keluargane jenengan kudu ditengeri saestu. Termasuk mungkin putri-putri jenengan sing sampun perawan. Nduk sampean wingi gak poso pirang dina ditengeri kalender nek esuk didhewekno kalender ibu iki kalender sampean sing bolong ditengeri pira iki. Nah, ngoten. Termasuk mangke sing gak ada tiyang sepah, gak ada mbah, gak ada buyut sing pun sepuh sanget mboten saged siam diitung saestu. Iki mbah iki jek isok poso apa ora? Nek jek isok poso berarti namung nyaur poso. Nek pun mboten saged berarti mbayar itu. Mergi utang poso iku mboten mesti kudu disaur poso. Nggih kan? Utang poso niku enten sing mboten disaur poso, tur yo bayar mboten bayar fidyah. Kaya bocah cilik. Bocah cilik niku enten bolonge mbuh 15 mbuh 20. Ora dikengken nyaur ya ora dikengken bayar fidyah wong pancen dereng wajib. Aku poso Bu melok sahur Bu. Tapi mangawan aku nggodhog mie goreng aku. Ya wis ora apa-apa jenenge cah cilik. Ya ora nyaur poso ya ora usah bayar fidyah. Cuma insyaallah lek putra-putra jenengan kula yakin diulangi niku pun gak ada tanggung jawab poso. Sing angel niku mulangi tanggung jawab salat. Nggih mboten. Lare alit niku diulangi tanggung jawab poso insyaallah saged. Sepi wong insyaallah gak mangan, tapi nek salat ana wong tuwa lho gak salat. Wong pancen wong tuwa gak salat. Lah niku uang. Dawe ulama niku ngene kita kene apa akeh wong sing iso poso tapi ra iso salat. Padahal durasine salat kan paling 5 menit. Durasi poso ket mulai subuh sampai maghrib. Karena pancen beban bukan beban rupane abot antara poso sama salat mboten. Beban rasae abotan salat. Makane ten Quran niku sabar iku iringane salat. Wasta'inu bis sabri was salat. Sing iso salat ku wong sing sabar. Lah nek nggur poso gak usah ate sabar-sabaran wis nganu dhewe karena ikut tren. Dadi kancane poso gak poso malah isin nggih kan. Nah, gak sepiro abot lah, tapi nek salat, mbok kancane salat, mbok keluargane salat, dhek abot. Nek mboten diparingi rejeki sabar niku. Lari alit mboten wajib napa-napa, mboten nyaur nggih mboten bayar fidyah wong gendeng termasuk. Enten sing tiyang utang poso niku kengken nyaur poso. Nah niki kata-kata kita. Utang poso engko nyaur poso. Contone kados tiyang sing sakit. Tapi sakite yurja barauhu sing saged sembuh, saged ada harapan sembuh. Ya wis lara napa niku rumah sakit napa 3 dinten napa seminggu saged pulih malih maka disauri poso. Mboten usah fidyah. Termasuk pekerja keras, pekerja berat. Awan-awan pekerja berat. Pekerja berat niku tetap wajib poso, niat poso mulai isuk. Nggih, tapi engko nek pas wae kerja umpama mlebune jam 8, terus ten proyek napa ten nembung gede terus ngecor napa ngaspal ngono sing sawara, mangke kok sekitare jam 11 jam 12 kok sekitare gak kuat, mokel monggo mboten napa-napa. Syaratnya niki siji, pekerjaan niku mboten saged digenti bengi. Wong karena merok proyek merok juragan, dadi karo juragan dikongkon full kongkon ngebut. Nomor kali gak ana penggawean liya kangge nafkahi piyambake lan keluargane kejaba penggawean niku tok. Nomor 3 pekerjaan niku mboten saged ditunda setelah Ramadan. Nek enten 3 syarat niki
tiyang pekerja berat angsal mboten poso to mokel. Tapi dengan syarat bengine kudu tetep niat poso. Isuke kudu tetep niat poso. Nah, engko mokele pas mboten kuat. Ojo marono kaya isuk terus sarapan. Engko kerja berat aku. Yo lek sido. Lek ternyata mek dikongkon ngecet tok terus mari ngono wis mulih-mulih. Oh kan ya mboten berat. Makane teko awal diniati poso riyen. Termasuk tiang lunga. Tiang lunga niku namung kengken poso, kongkon nyaur poso mboten usah fidya. Mboten usah fidya. Dik wingi bola-balik kula teraken nek lungae niku musafir sing angsal mboten poso niku siji lungae saderenge subuh. Nomor kali jarake sampun mencapai 80 kilo atau 85-90 kilo. Nomor 3 tujuane lunga niku mboten maksiat. Nah, nek ngonten mulai awal mboten poso mboten masalah karena budali mulai sadurunge subuh. Tapi lek budali pun awan mboten angsal mboten poso. Soale piyambake niku saking awal poso tasik status mukim sanes musafir. Termasuk sing namung wajib poso mboten usah fidyah, nggih niku ibu hamil, ibu nyusoni. Sing mboten posone alasane mergo gak kuat awake dhewe. Utawa gak kuat awake tur bayune. Aku ya gak kuat, bayiku ya gak kuat, janinku ya gak kuat. Niku namung wajib nyaur poso tok mboten usah fidyah. Nah, sing rada abot iku ya poso ya fidyah, ya poso ya fidyah. Nggih niku sinten? Nggih niku wadon hamil utawa wadon nyusoni sing mboten posone alasane mergo bayine, mergo janine. Piyambake sakjane kuat. Bayine utawa janine niku terus dokter mboten saged Bu niki dienggo poso. Bayine murus, bayine panas macam-macam, janine lemah mangke. Nah, mboten posone mergo janin. Nah, niki kenek loro, yo nyaur poso, yo mbayar fidyah. Niku kedadi pripenaken saestu. Diitung saestu pira gak posoe, pira bayar poso, nyaur posone, pira fidyahe. Bakda Ramadan dan cepet disaur. Syukur-syukur pas takbiran disaur langsung diparingaken. Ben mboten enggak ada tanggungan. Karena ngapunten, mangke nek bakda riyadin, bakda riyaya kok kita tasih enggak ada utang poso. Nunggu sebagian ulama ngaturaken, kok nekat poso Syawal sunnah, padahal cek duwe utang poso wajib. Niku poso sunnah gak sah. Ana sing ndawuhaken ekstrem ngono. Soale napa? Soale dheweke dhisikaken perkara sunnah ngerekno wajib. Niku kan nafsu niku. Mboten syariat. Syariat itu kan dhisikno sing wajib, ngerekno sing sunnah. Nah niku mangkane dipripenaken saestu. Napa utange jenengan piyambak, napa putrine, napa bojone, napa keluargane lah niku sing dipripenaken. Pira utang posone dicatet saestu lan disauri bakda riyadin. Ngoten nggih. Mugi-mugi enten manfaate ngonten kakata subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngonten kakata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.